Yo. Kamera aja disiliti, madhepe kamera gambare ben ketok panjenengan. Ya Pak Di. Nggih. Das pundi Mas Sigit? Amin sae, adem-adem aku ya mbok teri kopi dhe matur nuwun. Nggih, enggal diseruput dhe. Ampun. Wis sampun. Nggih. Kangge ngregengaken swasana kanthi kahiringan Fortuna nggih Pak Di. Nggih. Nggih. Kula nggih remen banget niki wonten bulak sengasta udan. Kasunyatan radi regeng di. Amin alhamdulillah. Kanthi icale udan, raos gemes di. Nen? Raos gemes. Oh gemes. Alah kok gemes karo. Ilange udan, atiku rada gemes. Gemes. Kale bututi Fortuna di. Nggih. Gemes. Nggih. gemes aku. Iso ae padakan. Heeh, gejlok-gejlok. Neng judulnya ben apik ya aja gejlok ya. Gemes sing leres ngene kok. Gemes digarap kulon. Garap gejlok. Klasik. Yuk, katur lumantar Pak Ditimbal sesarengan Fortuna Alekton. Bapak Ibu monggo tetap sekeca penerak lenggah sugeng laras lagonipun. Tetap sinengguyung audio sound system Mas Soreng ugi GMT video shooting. Nggih, mboten katalupan nggih Pak Di, mboten ngirangi digolang terap sila. Gemes katur panjenenganipun Pak De kula Jiun saking Tegal Rejo Kendal. Weh, Pak Jiun. Nggih, mugi-mugi pikantuk malih. Entuk apa? Anu rejeki, Dik. Nambah min mboten pun kathah rejekine nambah min nika. Nggih, amin. Pak De Jiun mawon. Nggih. Pak malih. Oke.
mak.